panjenengan kok lenggah teng ngriku, Den? Mboten dinis napa? Rei kok. Kok dengaren kancane do teng ngriku kok teng ngriki. Aku mlaku-mlaku, kowe kok ndi mau? Saking sowan Keng Wanata Ngamarta. Dewe, ya mbak, kalau ini melaku no kancane mah risi. Seneng nek melaku-melaku niku ijen yang ada niki. Wah, saki Petruk Mbak Gusi jungkatan barang. Eh, yang gilok-gilok kang teng kutu pak sama ini. Sarung barang mesti resik. Ayo mongko nggih meng sarung niku mingin. Lah munggu perlumu kok kowe sowan Ngamarta. Ajeng ngaturi sinuwun Ngamarta sakadang supados rawuh wonten Karangkabulutan. Komplit. Lah nggih, sakadang niku pun komplit ngaten. Kesini sak rombongan. Ayo. Arep perlu apa? Bapak, mantu. Mantu nggih. Sing dadi manten oleh sapa dereng padus anggih niki flore wangi padus ngeten iki kowe iki wong ndek bojo kok ya wah lah sampean ku ora ngrasake to bojo niku kula nipun pirang-pirang taun iku ora randhe anak. Monggo kula iki ndelokke bojo kula kok sebah ngelmu kok ngono kok dinggu maune kepiye menek ketoke niku walune niku ayu kok jebul sesuwe kok saya elek saya elek. Anek kat duwe turun niku tegese niku ana sing dimpimpi anake calon tak gawe gendulan nyawaku mboten di anak ulang-ulang bendina mek karo kambil mawon. Bakul kambil nggih pripun nyaman niku. Ingan ini pikiran itu malah kena alangan, kena penyokro bawa ampun aku lori wangi nunjang palang tahan polisi. Mulanya ada cok senanangan kula munggu kersani kaki kok ar bangun kayangan kising dibangun kayangan ngendi mbak ngerti ini kula. Lah kowe iki dikongkon iki kepiye kok mindun gawene? Weh, sampean ampun maido. Kula iki mau tangi turu. Petruk kowe mangkato nang Ngamarta ndaramu atura tindak mrene. Mongko nggih mengakon tok, wis kana mangkato kana. Sangu nggih mboten. Malah nek gelem kula kan sangu. Pitik niku ngampir keteng peken bareng kula tandak pitik jane mboten ajeng kodol sak payu-payune bulane tak e tangga kula. Saya kepeksa mboten sida. Jane tetep ngeten iki ajeng kok bagusi nika sae nggih gepeng ngeten iki mboten. Panjen mboten mikir kok ketua kula. Ketuamu ayo Semar niku panjen mboten dipikiran kok. Ya ngono wong. Luwes sang nandi ndi kintal-kintil karo simbok lha kula niki. Ijen wae. Monggo dhewe ngajeng seneng-seneng genah cukup. Ajeng pripun? Slendro pelok. Bare kaya kula niki slendro sopan. Pun peyok-peyok e gamelane. Gamelane peyok tabuhe pun bubrar. Wong kok sing dipikir kok mung sing ora-ora. Tak kandhani. Sing perlune aku kepengin ngerti marang lair batine Kaki Semar kok dadi ngucapake bangun kayangan kuwi. Kaki Semar kuwi wingi-wingi karo saiki apa ana bedane apa ora? Mengko nek pancen kuwi iso ngandhake tak gambarke mesti cocok karo karepe Kaki Semar. Watake bapak, pancen wonten, wonten pitane. Wingi niku nek no dek dereng badin kagungan kersa niki, niku anggar metu jedul tembangan, mesti kutut manggung ngundang anak-anake. Ning pun wonten cak jrone sesasi niki
Bapak niku meneng mawon. Angger-angger niku mung teng jero senthong kali celumak-celumik. Mongko sing tok disanding adimu Ndara kula Abimanyu. Sing tok dijak omong-omongan lirih nggih, lek kok gumun niku ngoten niku. Mongko mboten tau mangan niku mboten tau. Arang-arang kok sedina mangan pisan niku teneh kerep. Mboten tau mangan sak upama teng omah mboten tau. Bapak nggih ning jajan mawon. Malam borosi nengriku niku bedane sing ping pindune onten beda malih. Kiyane Semar kaya dene idu geni sak niki niki. Ora kok jucuh bul niku mboten. Tegese idu geni niku ana wong lara tambani mari. Ana wong semaput didamu bapak mari. Wong lempoh ra iso mlaku pirang-pirang taun didamu bapak mari. We lumayan nggih pancen nggih. Nek bapak dong perlu wonten wong lara nggih sing damu nggih kula. Yo mari mati e mari. Ora genah. Tak kandhani aku saiki iso ngerti karepe bapakmu nek pancen wis ana kedadean kaya ngono. Keterangan bapakmu dino iki ora baen-baen. Kena tak paribasake kompol isi madu, memper, memper. Lho kok memper? Jalaran wingi dirubung semut. Ora kok njur madu sing regi iki ora. Toto lairi bapakmu ning batin-batine sedatine oh, ngoten iki. Mula jotok waneni wiwit iki bapakmu jotok waneni getak ora kena apa meneng nganti kowe mara tangan bapakmu mesti malati. Gelaran karti bapakmu kuwi tumrap karo pepundenku Pandhawa tumuju marang para kawula sire bakal gawe oh anggih nggih pancen bola-bali pun wonten buktine pancen nggih cok ngoten niku ngopo ya mbuh langge-langge mau karang sak dong krungu sak dong ora. Kuping kula niki sing kriki niki rak pun rada budek. Sing sitok malah babar pisan ora krungu e. Niki rak pun lo ganti kuping ember. Nek ngaten Kyai Semar iku jane sak niki niki tumrap ping lair bapak ning batin gedhe pangwasan gayo. Mula bener para pepundhen iku para bakal dibangun kayangan iki perlu bakal bangun marang rasane pepundhenku Pandhawa. Lha niki wae keng kono ta Ndarawati ngendikane malah sing ora-ora. Duka niki wae kalih kula. Kula duweke bau 17. Gedhi balala ngoten barada srik e kula. Ning senajan srik nggih mboten dadi napa wong nika pancen biyen nggih mung-mungan kula kok. Ning mbok yo yuwa kuwi ngerti yo karo bebukane. Biyen dek cilik dengklek engklek. Njaluk kerupuke nangis-nangis tak rewangi tombok. Aku bareng dadi ratu kok kali kula yo ming ketipal pitu rada lara ati kula. Nek kalingan jaman biyen kula pancen njur tekaning sepriki niku ana tembung ngoten niku njur. Wah, pikir kula rada magedeg ngono. Orang ngelingi karo biyen-biyen ngono lho. Ya kowe wae sing kudune duwe ati segoro. Oh nggih, dan ati segoro ususe prau. Mungkin omong malah selemongan ya tak rasake ana usus kok prau.